Lah, ya kene iki lho, Lek. Kampung Pairaku ki. Dhisik cilik aku ki ya sadus nang pinggir kali ngono kuwi. Ngising barang ya nang kono kuwi. Ning ora kok ngene iki dhisik kaline ireng ngono kuwi ora. Bening. Saiki wis kakean limbah, kakean polusi. Wis dadi ra bening nang kaline. Terus, nyocoto terus. Kok nyocot piye to, Lek? Aku ki nyeritake cilik aku dhisik kuwi lho ning kampung kene. Aku ora butuh ceritamu, geng. Sing tak butuh ki undang tekan gek bayaran. Matamu lho, geng, meleko. Awak dhewe lho wis ping 3 lewat kene. Mosok to? Ngono ya ora kode kowe. Terus, kodo terus. Lah piye? Dilanjut apa ora? Ya dilanjut no, kurang saidik kowe ya. Saiki terus. Lah iya. Tak rewangi milik sampah plastik kaya ngene iki nggo apa? Yo nggo urip. Karena kosong ngene iki jagake sapa? Pemerintah. Alah. Kakek lasu. Sing kaya semakin kaya. Sing miskin semakin miskin. Sing kaya jali pajak. Sing miskin motone ben picek. Kuwi ngopo to sayang? Kat mau lu cemberut terus. Sampean kudune luwih paham. Kae lho urusane karo penyuwet dirampungke sik. Aku lho bakal dadi imammu, Dik. Karo anak-anakmu ki. Imame aku, Dik. Aku isin dirasani tangga-tangga kuwi, Dik. Ya aku paham, tapi kan kabeh butuh proses. Nek gur proses. Sampai kapan aku sabar ngene iki terus ngenteni proses? Lah nek carane ngene iki aku wis wegah. Gah aku. Aja ngono to ya, kan aku mbok tinggal. Bocah ki mau nang ndi, kan? Wong pamite ngising kok sak jam punjul iki. Oh alah. Men. Hah, rati wong selak kesusu iki kok. Jan, kok ngono kon njaluk bayaran komplit. Hah. Jan. Apa iki? Nek wong ayu ya. Kingis. Duwong kene kayak gitu ya. Nek iki tombo anyang-anyangen ya. Ora urusan gede sitok ya. Kat mau dinteni kok suwene ra umum. Penting iki sik. Parah iki sik. Iki tombo anyang-anyangen. Mbak. Sit. Oh, ayo kok budek kere. Aduh. Hati-hati loh Mas, nek tiba Tiba matamu. Wes iki lho. Nah, ngene iki lho, tak wis lega. Jak muter-muter sak Solo Raya tak ladeni. Nanti manusane iki. Kendaraane barang renek. Iki. Ya diblandangke. Aduh, iki lakon pok ganjaran nggih. Tulung. Aduh. Ade. Ora neng menungso blas to iki. Aduh. Tulung. Aduh. Nek swara renek wonge. Kok saya rene. Itu ki Nang kene iki lho, Cuk. Cidon kok nang kono to, Lek. Ning kali kono lho seger. Kiblon matamu kuwi. Genah tiba no kok. Ndang ditulungi iki lak bongko aku. Aduh. Rasakan cocot ndang ditulungi. Terus muni-muni terus. Kabeh prai nganggo proses to, geng. Proses kaya wong gawe KTP ya. Ndang kene. Aduh. Yo rapi tetekno. Wonge barang no, Geng. Sing penting ke iki sandang pangan e. Oh, asu.
Ayo, piye ke senat lo bulanane? Karemu ke piye? Lah kok ki ngopo to yo malah pecicilan ngono? Kon rapot cicilan piye? Kowe iki lho sing ngetengi sapa? Ngorone sapa? Maksudmu ke piye yo? Jare lho, kowe telat bulanane. Yo, pikiranmu lho kurang ngeras wae. Iki lho wis tanggale wayahe lebon. Dong ora kowe? Wayahe lebon ta. Golek-golek kesek ya. Ayo, sapal bahasamu yo. Ngomong wae nek ra ndek duit. Kere ya tetep kere. Ngono ya oleh. Ya ngono kuwi lho, geng, oleh-olehane. Wong blandangke sepedane wong. Kowe ngerti ra? Sandang pangan nih. Bukane ngono, Lek. Kayak mau lah nek wong gejambretan, gek wonge ayu, kingis-kingis, kok gak mentolo kowe. Lah jambrete kecekel. Ya ora no. Genah ngerti dhewe kowe aku nyungsep ning kono no. Asu. Coba ngrungokke tenan-tenan. Lho. Arep nang ndi kuwi? Mulai no. Peneran mah diteutuh. Kene yo Bali. Lungo bayaran kepinge tengen. Cah kene ki padake cah kono. Cah asu iya.